lawas, mulane kudu dikenalkan iki lho bapakmu, iki lho ponakan, iki lho lilikmu utawa Om Ulin. Iki lo dikenalkan. Kenapa? Sekarang hari ini banyak kasus anak angkat harusnya keluarga Candi Mulyo, tapi karena dangu teng Cilacap ora kenal keluarga Candi Mulyo. Saking Cilacap kemudian rodo gede hijrah ke kota teng Jakarta, teng riko ketemu kanca, ketemu batir, ketemu atau orang yang disenangi, akhirnya akan menikah. Barang ditelusuri malah ketemu nih karo ponakane dhewe atawa ome dhewe atawa tante mbak nopo bibine dhewe. Itu terjadi mergo kelangan silsilah kelu. Mula bahkan Kanjeng Nabi punya anak angkat, tapi Allah Allah ngritik. Ndak masalah anak angkat anak silakan, tapi seorang anak kudu dinisbatkan kepada orang tua kan. Monggo kita bukakan tewasan sholawat. Mbah Yai le dawuh ngibadah sing ora nana balung erinipun adalah mau sholawat. Sebab nek sholat niku kudu duwe wudu, maca Quran ya kudu duwe wudu, jekel Quran, pegang mushaf Quran usahakan duwe wudu. Tapi menawi sholawat duwe wudu, orang duwe wudu, sing maca fasih mboten fasih, sing maca temenanan napa sekalipun radi mboten temenanan, tapi kersa mau sholawat niku dipun tampi kali Allah Subhanahu ki barokahe maca sholawat. Amin Allahumma. Walaupun Pak Kapolsek Pandandam nggih paham, masyarakat Mejing ya sing mesti semangat nek kon sholawatan hebat, kon maca sholawat hebat. Dina-dina maca sholawat, tiap hari maca sholawat, ora ketang sing diwaca sholawat pelunas utang ngeten nggih Pak. Niki alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana dunya soalnya pun best friend kali Kosima kula niki. Mbun besti ngaten nggih. Ana donya iki sepira suwene bebasan kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo kudu sregep supaya selamat dunya tekan akhirate. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad adada ma fi ilmillah. Nabi lahir wonten
sugih kerasa lumo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmina. Allahumma shalli ala Muhammad. Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing dintene Isnin 12 Maulud taun gajah. apa lemung gajah tok ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Kocapat tanggal 10 570 Masehi, tahun ke-10 kenabian. Tahun ke-10 kenabian, jeung Nabi kan lahirnya pun tahun 570 Masehi, dereng wonten Hijriah, karena belum ada hijrah Nabi. Mulane barokah pangetan menika adalah kalimatnya laula wiladatun Nabi lam tujatil hijrah. Nek mboten wonten lahiripun Kanjeng Nabi, maka mboten wonten Kanjeng Nabi. Lah nek mboten wonten Kanjeng Nabi, maka mboten wonten hijrahipun Kanjeng Nabi. Lah nek mboten wonten hijrahipun Kanjeng Nabi, kula jenengan tidak mengenal Mbah Hamid Kacoran, tidak mengenal Mbah Dalhar Watu Congol, tidak mengenal Islam wonten Candi Mulyo, tidak mengenal Gunung Tidar. Kok saged Mbah Subakir, dan petilasanipun Mbah Subakir niku juga dalam rangka pengislaman wonten Magelang, pengislaman wonten tanah Jawi. Njeng Nabi lahir 570 Masehi, dereng wonten Hijriah. Kemudian pada tanggal 10 Hijriah kenabian Kanjeng Nabi, pada tanggal 10 Hijriah tahun ke-10 kenabian Kanjeng Nabi, berarti usia Nabi kirang langkung 50 tahun. Waktu itu Kanjeng Nabi mengalami duka sing luar dari biasa. Setunggal ditinggal istri tercinta Sayyidah Khadijah Sedo. Nomor 2, ditinggal ingkang momong Mbah Kanjeng Nabi kawit umur 8 tahun. Karena Kanjeng Nabi niku yatim pada usia 2 bulan kandungan, Mbah Abdullah Sedo. Kemudian Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan yatim. Usia 6 tahun lare-lare Candi Mulyo sing kudune lagi butuh-butuhe karo ibu, lagi seneng-senenge dolanan karo biyung, lagi senenge karo ibu, lagi seneng karo mamake aya niku, lagi seneng karo biyunge, lagi seneng karo ibune, umur 6 tahun ternyata Sayyidah Aminah Sedo. Dititipna karo sapa? Karo kaki panjenenganipun Sayyid Abdul Muthalib mung 2 tahun, karena usia 8 tahun Kanjeng Nabi ingkang Mbah Kakung Sedo. Dititipaken sinten malih? Paman Abu Thalib. Dados gesangipun Mbah Nabi nalika bayipun pun rekoso. Jenenge wong mondrok kecentrok-centrok, wong ngenger kecenger-cenger. Niki wong mondrok kecentrok centrok, wong ngenger kecenger. Nggih. Nggih. Niki ngapunten, usia 8 tahun pun dimong kali Paman Abu Thalib, tapi pada usia 50 tahun Mbah Kanjeng Nabi, niku setahun ke-10 kenabian Kanjeng Nabi, garwa Sedo Sayyidah Khadijah. Padahal beliau orang yang hidupnya untuk Nabi, bandane untuk kepentingan Kanjeng Nabi. Karena diarani 2 orang ini adalah benteng utama nih Kanjeng Nabi. 1 Khadijah, benteng perkara ekonomi. Jadi nek wong sami mengembargo, arep mengusik
dagang, mengusik ekonomi Kanjeng Nabi, garwa tampil untuk kepentingan dakwah Nabi. Nomor 2, paman Abu Thalib niki juga benteng mbak Kanjeng Nabi dakwah. Kenapa? Wong niku gedhinga kaya ngopo karo Kanjeng Muhammad, wong niku sengit apa karo Kanjeng Muhammad, tetap mereka tidak berani mengusik kemerdekaan mbah Kanjeng Nabi. Kenapa? Masih ada orang yang dirikuih. Sopo? Paman Abu Thalib dari keluarga yang terhormat. Tapi 2 orang ini sedo. Wah, sing jenenge caci maki, gempuran, fitnah napa banget ting deres. Banget ting tajem, banget ting. Kenapa? Benteng pun boten wonten. Benteng pun tidak ada. Satu garwa sedo. Ekonomi hancur. Karena apa? Garwa yang ngurus ekonomi sampun sedo. Nomor 2, perkara kawibawan. Wong niku wis gedhinga kaya apa karo Mbah Kanjeng Nabi, ndak berani melukai, ora wani bahkan membunuh pun ndak berani. Kenapa? Masih ada orang yang direkuih. Kok apa 2 orang ini sedo, Jeng Nabi niku banget yang terpuruk dalam hidupnya. Kenapa? Kehilangan 2 orang yang sangat-sangat dicintai dan kehilangan 2 benteng dalam dakwahnya. Kehilangan benteng loro, kehilangan patok loro, otomatis sangsaya nemen saking wong kafir nih kok. Akhirnya Jeng Nabi niku ada secerca cahaya. Kepengin teng pundi? Aku kepengin nyoba neter awak. Allah ngersakaken nopo supaya tindak dari Mekah dumugi kota asmanipun kota Magelang. Aduh teng kota asmanipun kota Thaif, kota Magelang. Kota Thaif, jarak Mekah Thaif itu kirang langkung 100 km. Waktu semono urung ana motor, urung ana mobil, urung ana Honda dan sebagainya. Paling banter numpak jaran, rada santai numpak onta. Paling boten karena Jeng Nabi niku sudah dihimpit sana sini, ndak berani untuk ketinggal tiang, ndak berani numpak jaran. Akhirnya melampah dari Mekah dumugi wonten kota Thaif, mung kepengin mendakwahkan ngilmune Gusti Allah. Apakah begitu Jeng Nabi melampah saking Mekah dugi Thaif, melampah disarengi beberapa sahabat, salah satunya adalah putra angkat beliau asmanipun Zaid bin Harisah. Dadi ini ibune matur, Mas Ulin dalem bahkan Jeng Nabi napa duwe anak angkat utawa putra pupon, ngaten nggih. Putra pupon dipupu kali ibune dipupon. Napa niku Mas? Duwe napa Kanjeng Nabi kagungan wonten? Asmanipun Zaid, anak angkat Kanjeng Nabi. Tapi waktu semono ketika Mbah Kanjeng Nabi punya anak angkat asmanipun Zaid bin Harisah, ternyata waktu semono kondang wonten Mekah Zaid anak Muhammad, Zaid anak Muhammad. Jadi terkenal Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad, terkenal ngoten, dikira Zaid anak kandung Kanjeng Nabi. Turun ayat ud'uhum li abaihim, seorang anak kudu dinisbatkan kepada ayah kandungnya. Oke, ibune ngangkat anak, iya. Wis kaya anake dhewe, seperti anak sendiri kayak Malika, kedele ireng. Wis kaya anake dhewe, iya apane? Kasih sayange. Apane? Welas asih, ndak masalah. Tapi perkara hukum syariat kudu ditegakkan. Aja nganti karena mung nuruti tembung wis kaya anake dhewe, wis kaya putrane dhewe, akhirnya menghilangkan hukum syariat. Contoh, kula ngangkat anak teng Candi Mulya, anak wadon namanya taruhlah kata arane Fatimah, usia 5 tahun, garing gedhekna. Gari apa? Gari digedhekna. Gari dibesarkan kan, gari digedhekna. Pokoknya gari di rumah tim mlebu PAUD, TK, SD atau MI, kemudian MTS, MA mondok napa sing formal mawon, SMP, SMA napa terserah. Kula bekta wonten bekta niki kula beto nggih. Kula bekta wonten Cilacap ngrika. Nggih, ngrika nggih. Mereka kulo bekta mereka dugi Cilacap set Fatimah kulo besarkan, otomatis lepas dari Candi Mulyo 5 tahun PAUD biayani, TK taman kanak-kanak, ibune kan juga termasuk santri TK, taman kawak-kawak.
niki tindak mriko set sekolah kula biayani ngaji napa sedaya. Fatimah niki. Fatimah 5 tahun kula bekto. Ketika kula ngertos Fatimah ageng gedene 20 tahun, gedene 21 tahun rampung kuliah, kula batin jebule ayu ya. Nah ini Pak. Hah? Nih. Jebule ayu. Ngapunten, ketika Fatimah balik sedangkan tidak ada hubungan darah dengan saya, dan tetap Fatimah dijatuhi hukum bukan mahram. Ketika Fatimah balik, kulo nyekel tangan nyenggol kulite Fatimah, kulo batal wudu. Fatimah batal wudu. Karena kita berdua batal wudu, walaupun perkara santuan batal wudu, berarti dihukumi bukan mahram. Karena bukan mahram berarti ajnabiyah, orang lain. Karena ajnabiyah berarti kena tak rabi dewe. Mulane ngati-hati. Ngati-hati nopo anak angkat iya, perkara nih wis kaya anake dewek oke, perkara apa nih? Perkara kasih sayange, perkara apa nih? Welas asiye oke, perkara apa nih? Tresnane iya, tapi tetap ada hukum-hukum syariat sing kudu ditegakkan. Aja nganti nyenggol alasane mung wis ora apa-apa wis kaya anake dewek iki. Ndak bisa. Ini kadangkala adat mengalahkan syariat. Nyenggol tangan batal wudu. Kenapa? Tidak ada hubungan apapun. Hubungannya cuma setunggal nopo, sodakoh. Ikut membesarkan, ikut menyekolahkan, ikut memondokkan, kan hukumnya tetap satu, sodakoh. Kecuali dia adalah ponakan saya. Ponakan adalah putrane dewe sami. Kulo nyenggol ponakan ora batal wudu. Kenapa? Karena dia adalah mahram, orang yang haram saya nikahi. Ponakan iki menawi ponaan mis anake apa putrane kakang atau putrane adik kan namanya ponaan kula. Dadi niki nyenggol ponakan ya ora batal wudu. Nyenggol bibi ora batal wudu, nyenggol ibu ora batal wudu. Kenapa? Hukumnya adalah mahram, orang yang haram dinikah. Tapi sing batal wudu dihukumi bukan mahram, termasuk kula nyenggol Fatimah. Karena dari awal nopo rembugane adalah Fatimah kulo boyong, kersane kulo mupu Fatimah, gedekno Fatimah melu ngrewangi, gedekno nyekolahno, mondokno dan sebagainya, tetap dijatuhi hukum sedekah. Nggih Bu. Jeng Nabi juga kagungan putra angkat, namanya pun Zaid. Wong ngertine sak Mekah ngertine Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Sami mawon teng Cilacap mengatakan Fatimah binti Ulin, Fatimah binti Ulin, Fatimah binti Ulin. Ndak boleh. Kalau saya tresna Fatimah karena anak angkat, oke, perkara tresnane aja dibedak-bedakna. Aja diapakna? Iya, aja dibedak-bedakna wis kaya anake dewek. Tapi kan ketika Fatimah nanti nikah, tetap mencari ayah kandung wonten Candi Mulya, tetap mencari bapak kandung wonten Candi Mulya, tetap mencari keluarga kandung wonten Candi Mulya. Kenapa banyak kasus lare-lare di anak angkat kemudian jauh dari orang tua kandung, kemudian kerja teng Jakarta anak wadon ketemu karo kanca lanang, ketika pacaran menikah badhe nikah ditelusuri jebule malah ketemu karo ponakane dewek, ketemu karo sepupune, ketemu karo sinten, kenepuk, ketemu karo atau orang-orang yang harusnya haram untuk saling menikah. Kenapa itu terjadi? Mereka kelangan lacak nopo? Lacak silsilah keluarga. Lha niki Pak, soalnya puntung mriku pun bingung, lepas mulane kudu dikenalkan, iki lho bapakmu, iki lho ponaan, iki lho lilikmu utawa Om Ulin. Iki lo dikenalkan. Kenapa? Sekarang hari ini banyak kasus anak angkat harusnya keluarga Candi Mulyo, tapi karena dangu teng Cilacap ora kenal keluarga Candi Mulyo. Saking Cilacap kemudian rodo gede hijrah ke kota teng Jakarta, teng riko ketemu kanca, ketemu batir, ketemu atau orang yang disenangi, akhirnya akan menikah, barang ditelusuri malah ketemu nih karo ponakane dhewe atau ome dhewe atau tante mbak nopo bibine dhewe. Itu terjadi mergo kelangan silsilah mula bahkan Kanjeng Nabi punya anak angkat, tapi Allah ngritik
ndak masalah anak angkat anak silakan, tapi seorang anak kudu dinisbatkan kepada orang tua kandungnya. Ibu nggih? Boleh, tapi kudu menegakkan syariat. Kemudian Mbah Kanjeng Nabi tindak teng Taif. Tang mriku apakah disambut kali Qasima? Lagune Sajadah Merah? Disambut kali panggung anak kembang-kembang? Anggo sound system gede banget, censete gedene pol-polan? Disambut karo tarup gambare wonten? Mboten. Begitu Kanjeng Nabi tindak melampah, mboten nitih napa-napa, melampah 100 km. Melampah dari Mekah dumugi kota Taif, karpe mbok menawa wonten secerca cahaya. Bahkan Kanjeng Nabi kepengin dakwakan ngilmune Allah, tindak saking Mekah dugi Taif, apakah tala'al badru alaina? Mboten. Dugi Taif apakah disambut dulu waktu aku masih bersama di kayak mau ge mau? Mboten. Kanjeng Nabi tindak kalian beberapa sahabat ingkang ngancani Mbah Kanjeng Nabi, termasuk Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah anak angkat, tetap dikatakan Zaid bin Harisah walaupun Zaid anak angkat Kanjeng Nabi. Tapi tidak boleh dikatakan Zaid bin Muhammad, tidak boleh, tetap dikatakan Zaid bin Harisah, bapak kandungnya disebut. Kemudian tindak teng Taif disambut kali grup, sambut kali kembang, ana sound system, ana makanan, mboten. Ternyata disambut kali wong Taif dengan kerikil karo watu, dibalang watu Mbah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menunjukkan sifat basyariahnya, ben ora melulu apa-apa mukjizat. Tetap Kanjeng Nabi mengamalkan sunnah kauniyah, nopo sebab akibat. Dibalang watu Mbah Kanjeng Nabi tetap berdarah. Dibalang watu Kanjeng Nabi tetap berdarah. Dilempar kerikil Kanjeng Nabi berdarah. Kanjeng Nabi kemudian boten dendam, boten jengkel, boten misuh, boten nesu, boten. Kanjeng Nabi ngumpat teng hirimbunan kebun anggur. Waktu niku kemudian malaikat sing jaga gunung, malaikat sing jaga gunung nawani Kanjeng Nabi. Mulane niki ana sing diarani trima sing ngawaki, ora trima sing momongi. Sing momongi Kanjeng Nabi cetha malaikat. Malaikat jaga gunung rawuh, termasuk sing jaga gunung Tidar melu rawuh. Gunung Merbabu melu rawuh sedaya. Malaikat sing jaga gunung rawuh tang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi monggo kula aturin jenengan matur kali Allah, ndonga ting Allah supaya aku ngrawangin jenengan tek angkate gunung, milih gunung sekitar Mekah ana pirang-pirang. Gunung sekitar Mekah wonten kathah. Gunung ingkang manggon sak timur sak wetane Masjidil Haram asmanipun napa? Sawetan Mekah, sawetan Ka'bah, enten niku asmanipun Gunung Jabal Abi Qubais. Hari ini kita kenal wonten gunung sawetan Ka'bah, sawetan Masjidil Haram, sawetan Mekah niku wonten gunung asmanipun Jabal Abi Qubais. Sakulone Ka'bah niku wonten gunung asmanipun Gunung Kuwaiqian. Nah kita nang kene kenale ya Merbabu, Merape, Sindoro, Sumbing karo Gunung Tidar. Mulane diarani Gunung Tidar nggih niku nggih Pak, angger-anggere punjer tanah Jawa asmane Gunung Tidar. Biyen wong wani mlebu ngono pilihan mung loro, Tidar nek ora mati ya mudar. Angker, mulane butuh sing numbal ilmu ahli hikmah saking Persia asmanipun Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi, terkenal Syekh Subakir. Niku lha ibune kan ngertos, oh baca Matil Kubro ngurusi Quran, ngurusi ibadah, ngurusi amalia-amalia. Mbah Subakir ingkang urusan karo numbal tanah Jawa. Oh berarti memang kiai itu punya bidangnya masing-masing dan harus ada 4 paling rendah. 1 kiai sumur, loro kiai tutur, 3 kiai sembur, 4 kiai catur. Siji kiai sumur, nomor loro kiai tutur, nomor 3 kiai
Sembur nomor 4 Kiai catur. Ki maksudnya apa Ki Mazulin kayak Kiai Bu? Kayak niki. Kiai sumur jenenge bae sumur nggo nyusu sak umur. Lho sumur niku nggo nyusu sak umur sinten niku kiai ingkang ahli fikih, ahli akidah, ahli tauhid, ngaos teng pundi teng pondok. Sumbere hukum, nerangaken agama, nerangaken ilmu niku sumber-sumbering sumber asmanipun sumur. Nek saking sahabat ya sumure Mbah Kanjeng Nabi, saking tabiin ya sumure sahabat. Lah kula jenengan sumure ya para kiai wonten candi mulya ting pondok. Niki satu kiai sumur rujukan ilmu. Pripun niki Mbah? Niki mung kadang kala kula jenengan nek sowan teng kiai misale badhe pangkat kaji kuwi karepe njaluk donga tok. Mbah Kiai kula badhe pangkat kaji didongakna nggih ben kula niki kajine mabrur. Kaya niku. Padahal jenengan sowan teng kiai niku kudu perkara ndonga, dongane mengko. Sing pertama napa takon hukume rin. Mbah Yai niki ben kula hajine saged sah, rukun-rukune napa mawon, dongane napa mawon, pun ngerti nembe jenengan nyuwun donga. Sami mawon jenengan ono urung ngerti carane kaji, pripun carane haji, jenengan nyuwun donga. Ki padha kaya niki analogine. Jenengan njaluk donga teng kula, Mas Ulin, kula dongakaken nggih. Ben apa Bu? Kula niki badhe motoran didongana ben kula niku slamet. Lan jenengan pun saged motoran apa dereng? Nggih dereng. Lah nggih wong dereng ngerti carane motoran kepengin didongakna ben slamet ya ndak bisa. Kita nderek ilmunya dulu, cari ilmunya dulu. Setelah ngerti nguasain ilmune jenengan praktek badani ku njaluk donga. Wis ngerti carane gigi ngoper gas, ngoper gigi, kemudian carane ngerem, carane riting sen kanan sen kiri, wis ngerti carane bagaimana menyimbangkan awake le motoran, carane ngegas, carane riting kiwa tengen sen niku, kemudian ini tuh ngerti selesai. Kemudian jenengan nyuwun donga. Pendongane nggih Mas, kula badhe pangkat mangkota alun-alun. Jenengan kari nembe njaluk donga. Lah sami, lah kita rata-rata kita sowan kiai njaluk banyu doa. Ngapunten nggih niki kula didongana ben uripe slamet nggih Mas Kiai, Mbah Yai kula dongana ben uripe slamet. Jenengan takon dulu Mbah Yai ben uripe slamet carane pripun? Kan kaya niku. Mbah Yai niki ben ngibadahi kula salate kula diterima carane pripun? Mbah Yai niki ben salate kula ditampak niki carane kepripun? Ilarane apa bae, syarate napa mawon. Badan niku nembe ngaos, setelah itu jenengan nyuwun donga. Nggih Mbah kula alon-alon mangke nglampahi, kula didongakaken nggih ben mangke kula uripe saged barokah nderek ngilmune Kiai. Kan kaya niku. Lah hari ini kita mboten sowan kiai jaluk banyu, sowan kiai jaluk sembur, sowan kiai jaluk suwuk, bahkan kadang sowan kiai jaluk selfie. Niku nganten niku fenomena nih. Mulane yang pertama ada yang namanya kiai sumur rujukan. Kayak misalnya bau jenengan tindak haji urung ngerti carane apa bae larangane nalikane tawaf urung ngerti. Rukun-rukunnya apa bele tindak haji ya tereng ngertos ujuk-ujuk kepengen njaluk sing haji mabrur. Mangke rin ngaos rin diterangkan dulu wes lah nembe ana mangkat tak tongna sing mabrur kan ngatus niku. Kita misalnya nalikane tawaf muteri Ka'bah, ibu niku kudu ngerti aturan patokan-patokan. Oh, wong tawaf nalikane muteri Ka'bah, nalikane ngagem kain ihram, helai kain helai dua helai menika ibunya kalian bapaknya terutama bapak. Oh ternyata sing jenenge wong tawaf niku patokan pertama adalah Hajar Aswad. Pertama nggo untuk setar muter adalah Hajar Aswad. Kemudian nek saged usahakan le muter tawaf niku urus caket-caket karo Ka'bah. Tapi senjabane Ka'bah sejerone Masjidil Haram. Niku namanya muter. Kenapa Anda boleh ada
ada jarak 1 atau 1,5 meter dari Ka'bah. Kenapa? Khawatire nek jenengan muter kok caketan karo Ka'bah, khawatire jenengan menginjak pondasi Ka'bah. Akhirnya mboten dihitung muter tapi mlaku nang dhuwure Ka'bah. Nomor 1. Nomor 2, nek jenengan le tawaf nalikane ihram, ngaten? Nalikane ihram muter tawaf muteri Ka'bah kon jenengan kemudian caket karo Ka'bah, khawatir jenengan jekel ngusap kain kiswah, sedangkan kain kiswah niku wonten minyake, wonten minyake, sedangkan kulon jenengan nek lagi ihram ora kena pakai yang berminyak niku maksudnya ngaten. Oh iya. Nomor 3, apalagi nalikane tawaf niki bahu sepundak sebelah kiri ndak boleh lepas dari ancer-ancer karo Ka'bah, kudu fokus. Dadi nang ngene ora kena pecicilan, ora kena gumunan. Wong lagi tawaf muteri Ka'bah kok malah kula jenengan gumun. Ayune sing ibune gandeng temen kae wong Turki lah, ora kaya bojone nyong dan sebagainya. Niku harus fokus, pundak sebelah kiri fokus anjer-anjer karo Ka'bah. Niku ngaten Bu, pundak kiri fokus anjer-anjer muter kan ngaten iki, muter ngaten fokus karo Ka'bah, rosa kepereken kali Ka'bah. Kenapa? Mbok jenengan ngitek pondasi, akhirnya mboten muter tapi mlaku nang dhuwure Ka'bah. Nomor 2, kenapa ndak boleh dekat-dekat nalikane tawaf kok apalagi ihram, jenengan ndak boleh pegang kain kiswah wong niku wonten minyake. Lenggi niki sedaya ngertos gara-gara takon karo kiai urung kon jaluk pen hajine mabrur, wong anu urung ngerti carane ibadah haji sami. Bulan ini yang pertama Kiai Sumur rujukan. Nomor 2 Kiai Tutur. Kiai Tutur adalah orang yang saged dengan kalimatnya untuk menyampaikan ilmu. Rodongan damali niki yo mubalik menyampaikan, otomatis yang disampaikan mubalik harus patokan nih Kiai Sumur, ndak boleh berlawanan, ndak boleh seorang mubalik nang dur panggung mengeluarkan fatwa, bahkan fatwa itu bertentangan karo Kiai Sumur, ndak boleh. Gampangane Kiai Sumur adalah sumber banyu, Kiai Tutur adalah pipa paralon yang menyampaikan kepada jamaah, kepada masyarakat niki Kiai Tutur. Dengan kata-kata dikandani oyo dan sing nomor 3 Kiai Sembur. Kiai napa? Sembur. Ya kaya mau Mbah Subakir Kiai Sembur, Mbah Jumatil Kubro Kiai Sumur, karena beliau kepengen nandur Quran tapi ternyata ada yang ganggu, ya kayak mau urusannya barang gaib. Mbah Subakir tampil saking Persia tumugi mriki numbal tanah Jawa, tetap kita tidak bisa lepas saking barang gaib karena kita juga nyembah yang gaib, kudu kenal yang gaib, kudu paham yang gaib. Apalagi dengan iblis kita tidak bisa menolak dan tidak bisa kemudian kulon jenengan menghakimi, ndak, tetep koyo lengo karo banyu, ketone kumpul tapi mboten saged campur. Nggih Bu nggih. Nggih. Niku niki sing nomor 3 Kiai Sembur. Ibune matur, Mas Ulin dalem anggerana kiai dijaluki banyu, kan ada nang TikTok kan ada parodi niku konten ngaten niku, banyu diwacakan apa, ngapunten kula matur wonten sanate bukak Sahih Bukhari, kegedean Bukhari Rada Ali Tajriduz Zoreh, Mukhtasar Abi Jamroh dan sebagainya. Niku wonten cerita, wonten sahabat naminipun Abi Sa'id Al-Khudri niku disuwuni banyu nenggo tombo penyakit nalikane kepala suku tintup kala jengking, kemudian Abi Sa'id niku nyuwun upahe napa, karena niki kepala suku medit, bededel, bakhil, kumet niku dijaluki upah. Aku gelem nambani kepala suku sing medit kae tapi kon jaluk upah. Upahe napa? Upahe adalah wedhus 30. Pinten? Wedhus 30. Ketinggalan jual beli tapi mboten. Kenapa? Tidak ada pemaksaan.
Sampean medit, sampean bakhil, sampean betidil, mulane ngene, aku gelem nambani sampean tapi aku njaluk wedhus 30. Sing kana kepengin sehat, kene juga kepengin didik ben aja medit, akhirnya leres. Kepala suku purun, ditambani samparane dengan napa bayar wedhus 30, akhirnya leres. Banyu segelas alit oleh Abi Said, sahabat Nabi Abi Said Al-Khudri, dibacakan orang angel-angel, orang muluk-muluk, mboten angel-angel, mboten kemudian sing diwaca Al-Asmaq Al-Idrisiyah, mboten sing diwaca kemudian Hisib Bahar, mboten sing diwaca cekap suratul Fatihah. Suratul Fatihah dibacakan, rampung, ditiupkan ke dalam air tersebut, diunjukkan kepada kepala suku. Kersane Allah, saya ulangi, kersane Allah nembe mantun, kempes sing muni gede abuh ageng, kempes kersane Gusti Allah. Akhirnya pulang Abi Said karo nggawa wedhus 30, dibeto kondur, disembelih, dimasak, akan didahar. Nembe badhe didahar, Abi Said kelingan, lho kinyong carane golet kaya gie, halal apa ora? Bingung Abi Said, akhirnya sowan Kanjeng Nabi. Lah inilah kenapa sahabat mboten damel acara peringatan-peringatan. Kenapa? Rindu karo Kanjeng Nabi, obate wonten. Kangen karo Kanjeng Nabi, obate wonten. Lah kula jenengan rindu karo Kanjeng Nabi, fotone mboten wonten. Ngger gambare nyong gede banget ya. Nang banner ya ana, nang di papan ana, TikTok ya ana mbok ora. Niki lembakan sing Nabi fotone mboten wonten, gambare mboten wonten, patunge napa malih ndak boleh, hukumnya haram. Sekalipun ibu wonten Candi Mulya Mejing nate ngimpi kepanggi Nabi, jenengan tidak boleh untuk menggambarkan ulang sketsa wajah Kanjeng Nabi, hukumnya haram, tidak boleh seperti itu. Dirasakan piyambak mawon menikmati panggi karo Kanjeng Nabi. Nggih Bu nggih. Mun nate ngimpi Nabi Bu. Lah ngimpine biasanya ngimpi apa? Cokot wedhus. Niki masyaallah. Lah mimpi mawon kita tidak pernah Bu. Kenapa malih panggi Nabi? Sahabat panggi Nabi nalikane salat, nalikane ngaji mesti kepanggi karo Kanjeng Nabi, obate wonten. Duwe perkara napa, kasus napa, bingung pertanyaan napa, sowan Kanjeng Nabi tanyakan, obate kadah. Lah kula jenengan obate mboten wonten. Aduh 1400 tahun yang lalu, aduh Magelang Mekah Madinah, aduh waktu, aduh jarak. Mulane pentingnya kula jenengan ora ketang setahun sepisan. Tingendikane wau, man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wong senang bahagia, bunga bahagia atas kelahiran Kanjeng Nabi, bakal nampa syafaate Kanjeng Nabi. Soyo-soyo dalil Quran, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Kon seneng, kon bunga, kon bahagia. Bunga itu ketinggalaken tahaddas bi nikmah. Ketika mejing menampa dua hal. Yang pertama fadlullah, ngilmune Allah. Lare-lare nembeh khataman Quran, lare-lare nembeh khatam kitab, ibune nembeh khatam juz amma, nembeh khatam Quran, khatam kitab. Ibune ora katang cilik-cilikan, tamel tumpeng alit-alitan dalam rangka syukur. Alhamdulillah wis khatam Quran, wis khatam juz amma. Ibune mending juz amma. Kula wingi teng Lampung khatam Iqra slametan. Padahal niku santri sing khatam Iqra niku santri unyu-unyu banget, usia 80. Nggih, umur 70, umur swidak. Mbah Putri kersa orang gawa Quran, gawane Iqra, cili-cici nganti 6 alif bata. Alif sing diwaca alif bata, alif fathah, alif kasroh, i nggih ba fathah, ba kasroh, bi ba dhamma, bu babi bu. Ngoten niku Mbah Putri, tawat babi bu niku. Seneng karo ilmune Allah, belajar Iqra, belajar qiraati, belajar kemudian munggah juz amma agengipun Quran, rampung ngaji Iqra siji nganti 6 3 tahun. Ya mergane mboten nyantel-nyantel. Kewingi kelalen, mbak kelalen, didulang sampai 3 tahun rampung khataman Mbak Putri, damel bancaan selamatan kendurenan dalam rangka nopo mengamalkan Quran. Kon seneng kon bunga ketika nompo ngilmune Gusti Allah. Lho, ora ketang Iqra yo ngilmune Allah. Belajar kepengin derek karo Kanjeng Nabi. Nomor 2, rahmatullah. Rahmati Allah teng mriki napa? Cara Ibnu Abbas menafsirkan
rahmatnya Allah tangriki adalah wontenipun Mbah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya kebaikan ing dalam Islam menika wong agung, wong pangkat, ibune dadi merdeka, tidak ada penjajahan, tidak ada penindasan, mboten wonten kasta. Mboten wonten kasta. Lah nek tesi wonten kasta, anake tukang becak ya tetap tukang becak. Anake tukang rongsok ya tetap tukang rongsok. Tapi barokah wontene Kanjeng Nabi ndak, ora ana bedane perkara pekerjaan nek halal sami ngarsa dalem Allah. Sing bedakna napa? Inna akramakum indallahi atqakum. Apa sing bedakna Bu? Udu gawean, udu derajat pangkat, tapi takwa kita datang Gusti. Barokah napa? Wontene Kanjeng Nabi. Barokah wonten Nabi, tidak ada kasta. Anake tukang becak silakan usaha ndonga dadi pejabat. Anake wong ora duwe ndonga bekerja dadi duwe. Niku mulane alhamdulillah barokah wonten Kanjeng Nabi, sing melarat dadi sugih, sing sugih dadi tambah sugih, melarat. Niki Bu, barokah napa wontene Kanjeng Nabi? Dongane elek banget yo. Sing melarat dadi sugih, sing sugih dadi lumo, ngoten nggih, dadi seneng sedekah, dadi gelem bayar zakat, kelingan fakir miskin. Barokah napa? Barokah wonten Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Niki nggih Bu nggih, kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladati Rasulillah. Sedaya kebaikan ing dalam Islam niki goro-goro wonten Kanjeng Nabi, dan wonten Kanjeng Nabi diawali dengan lahiripun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Mbah Kanjeng Nabi tindak teng Taif, dibalang kalian watu. Malaikat sing jaga gunung di kepengin bales. Ayo Kanjeng Nabi jenengan ngendika gunung di sing tak angkat mangsa ora tak blekna maring wong sing ani ayo datang jenengan. Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi pengin bales dendam saking gampangnya Pak. Kanjeng Nabi kepengin bales dendam, proposal tinggal diajukan. Sikat malaikat, sikat rampung. Ternyata Kanjeng Nabi mboten. Ojo. Kanjeng Nabi malah ndonga, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah mereka petunjuk, fa innahum la ya'lamun, mergo mereka tidak tahu. Ben mboten Kanjeng Nabi jenengan nyuwun di Abi Kubais napa Jabal Nur napa kuwekian, monggo jenengan matur kali Allah, nyuwun ting Allah kula badhe dadi lantaran tak angkat gununge, tak angkat kuwekian, tak angkat Abi Kubais, tak angkat Jabal Nur, tak angkat Jabal Tidar. Mangsa ora dadi lan patine wong Taif. Kanjeng Nabi mboten. Walaupun Quran le dawuh wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, barang ala diwales barang ala, barang elek diwales barang elek, hukumnya impas. Jenengan ditutuk mbales nutuk, satu tutukan impas. Jenengan dicewer mbales njewer satu kali impas. Jenengan dijotos mbales njotos sepisan karo sepisan impas. Jenengan diambung bales nggih, kula nek diambung juga kepengin bales. Diambung sepisan tak bales bola bali niku. Niki ditutuk bales nutuk impas. Tapi kan hasilnya nopo? Akhirnya dendam ora rampung. Walaupun wonten dalile, tapi kan hasilnya adalah dendam ora rampung. Maka Kanjeng Nabi mengamalkan dalil kaping pindho. Napa? Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, berbuat baik pada mereka, Gusti Allah nyapaken ganjaran ageng. Kenapa? Innahu la yuhibbul zalimin. Gusti Allah ora seneng, ora demen, mboten tresna karo wong sing tumindak zalim. Kanjeng Nabi ndonga, ya Allah,
Allah, ampunilah mereka, berilah mereka petunjuk, fa innahum la ya'lamun. Padahal arti balas dendam saking gampangnya. Malaikat siap siaga dibalas meniko dendame Nabi saking gampangnya. Jeng Nabi mboten dendam, ora dengki, ora serik. Ben malaikat mereka hari ini menolak aku ndak masalah, tak dongakno muga-muga enggal-enggal waras, enggal-enggal nampa hidayah. Tapi nek sing ngeyel ngengkel mawon pripun Jeng Nabi, ya ora apa-apa, ya muga-muga anake mlebu Islam. Lah anake si bandel mawon ya mbok menawa putune mlebu Islam. Lah nek putune si angel mawon mbok menawa buyute mlebu Islam. Lah nek buyute si angel mawon ya muga-muga canggahe warenge udeg-udeg gantung siwur tarangan bodol ketepok bosok. Menaruh perhatian kepada keturunan barokah nopo doa Kanjeng Nabi sing mone Taif kaya ngopo peteng dedete, tapi barokah doa Nabi hari ini kita bisa lihat Taif tempat sing makmur, adem, ayem, tur agamane Islam kabeh barokah doane Kanjeng Nabi. Mula wonten mejing ana wong kok didolimi kok namung mendel, namung senyum, mboten wonten dendam, mboten wonten dengki, jenengan di Allah kok tetap senyum, mboten dendam, mboten dengki, oh jenengan dudu menungso. Tapi jenengan adalah manusia langit yang berjalan di atas bumi. Ngaten nggih, manusia langit yang berjalan di atas bumi. Wong ora duwe dendam, dituthuk tetep mesem. Oh, kaya derek sifatipun Mbah Kanjeng Nabi. Ana wong mejing di loro-loro kok mboten dendam, mboten serai, mboten dengki, senyum, tapi karo memperhatikan. Mboten dendam, mboten bales, jenengan mboten iri dengki, jenengan dudu menungso. Dudu menungso lumrah, tapi jenengan adalah manusia langit yang lagi berjalan di atas bumi yunderek barokahipun Mbah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma ya robbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Nadanya Mbak, nadanya mau apa sajadah merah. Nadanya seberapa sajadah merah. Ya, kawula cilik padha nelangsa sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum priya padha disiksa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Pokok jenengan sholawat apal ora apal sing penting melu umik-umik. Dadi jenengan kok ana tanggane ngaroru umik-umik oh apal, senajan yasin ini babar belas ngoten niki barokah sholawat ngaten. Mriki bapak-bapak le la ilaha illallah mriki langsung mriko malah janji lu ngomong sedelo mriko sareng la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kawula cilik padha nelangsa sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum priya padha disiksa. Akeh bias lidain wa nuru dalilun podo sambat podo gledak podo ngetang-ngetan apa nyawa sepa
separan-paran podo nangis ora duwe bondo tekel sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun yo malu separan-paran podo nangis orang duwe bondo tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun semua berlalu jalani seperti apa adanya bunga kan mekar meski kemarau bunga kan mekar meski kemarau melanda sing buring Qosima ini masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dalil yang pertama wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Dadi nek misale lare-lare jenenge kan bocah nom-noman darah muda. Misale Pak tentara, Pak polisi lihat anak-anak korodo semangat. Mas Ulin niki kula diantem pengen ngantem pripun, kula dituthuk pengen nuthuk pripun, memang ana dalile dan itu wis ana buktine. Mbiyen ana Ratu Agung, jabatane adalah aku, cara niki ya bupati. Kerajaan Kediri ning Tumapel, asmanipun Tunggul Ametung. Kuwi duwe bojo ayu. Duwe bojo ayu, jenenge Ken Dedes. Wong wadon ayu putih mripate sipit mboten blalak. Oh ngaten endi ana wong wadon nang mejing kok bathuke rada amba alise nanggal siji mripate sipit monggo matno Pak Kapolsek Pandan ketika nang mejing endi ana wong wadon bathuke rada amba irunge mbangir alise nanggal sepisan mripate sipit lambene tipis janggute lancip dijamin galake pol-polan niku.
Niki Ken Dedes ayu-ayu ning ayu. Saking ayune Ken Dedes kongsi nganti ana sopir, cara bahasa seniki ya sopire. Pengawal, sopir pribadi asmanipun Ken Arok. Mergo sing nggawa rata kencana. Gawa kereta kencana, Ken Dedes nginggil di atas, Ken Arok tangandap kepengin mandhapaken Nyai Ratu. Kan Ken Dedes niku delala jenenge wong wadon kan rada rempong. Bebedan, ngagem sinjang, ngagem jaret dan sedaya pakaian niku karena mudhun saka kereta otomatis ya rada cincing. Delala cincinge rada kedhuwuren. Delala rada cincing rada dhuwur, delala kocapo si Ken Arok menaruh rasa cinta. Mulane nek wis kadung cinta angel niki, Pak. Tai kucing rasa coklat. Nggih. Mulane ibu-ibu nek riyen ngoten niku nek bingung, bila cinta kita, ya Mbak ya, tak mungkin bersatu. Ku nanti dirimu di pintu surga, di pintu surga. Walau aku tahu kau orang tak punya, ku yakin dirimu kaya cinta, kaya cinta. Terus apalah artinya intan bermata bila hidup tiada berhiaskan cinta. Inilah sumpahku kasih. Biasalah murah. Nah, niku Ken Arok niki cerita. Ken Arok tangandap, Ken Dedes tenginggil menaruh rasa cinta kayak mau lagune Kosima niku. Ku nantikan dirimu di pintu rel napa-napa? Pintu surga. Pintu surga. Wis ngaten menika sat rasa cinta tak terbendung. Sopo Ken Arok saking senenge akhirnya menghalalkan segala cara. Raket tang tahun 1222 geger antarane ratune karo bawahane ana Ken Arok sida mateni Tunggul Ametung. Ratune dipateni, bojone digondol mlayu. Niki wis saben biyen cerita ngaten niku. Rampung nang kono Mas, mboten. Tunggul Ametung pateni Ken Arok. Anak Tunggul Ametung ora terima, asmanipun Anusapati bales dendam mateni Ken Arok. Mandeg nang kono Mas, mboten. Putrane Ken Arok asmanipun Tohjaya mateni Anusapati. Mandeg nang kono Mas, mboten. Anak Anusapati jenenge Ranggawuni mateni Tohjaya. Dadi sidane paten-patenan. Tunggul Ametung duwe anak Anusapati, Anusapati duwe anak jenenge Ranggawuni. Ken Arok duwe anak jenenge Tohjaya. Akhirnya gampangane Ranggawuni mateni Tohjaya, Tohjaya mateni Anusapati, Anusapati membunuh Ken Arok, Ken Arok mateni Tunggul Ametung. Akhirnya sing dosa sapa nganti ke bawah pada balas dendam ora rampung-rampung. Mateni males mateni memang impas, tapi akhirnya nganti anak putu kebo gupak ngambah alang-alang orang ngerti dosa perkarane melu kelepetan perkarane. Tapi kersane pangeran Pak, wong tua pada geger-gegeran, wong tua pada geding-geding sengit-sengitan, delala wong isen-isen dunya, isen-isen dunya. Delala Tunggul Ametung duwe anak jenenge Anusapati, duwe anak jenenge Ranggawuni, Ranggawuni duwe anak jenenge Kertanegara, Kertanegara duwe anak wadon jenenge Gayatri, anak wadon. Dari silsilah Ken Arok duwe anak jenenge Maesa Wongateleng, duwe anak jenenge Maesa Cempaka, duwe anak jenenge Lembutal, Lembutal duwe anak jenenge Raden Wijaya. Raden Wijaya menikah kalian Gayatri, asal usul bumi Mojopahit, runtuhnya Singosari. Niki sidane ngoten. Oh ternyata Allah nguji, pangeran nguji wong tuane geger-gegeran malah nganti putu buyut malah dadi besan.
Mulane jenengan lek geding-gedingan karo tangga aja nemen-nemen. Sengit-sengitan karo tangga aja kebangetan. Kenapa? Mengko isin nek dadi besan. Lah iya, wong tuane keker-kekeran, plengas-plengosan, plerok-plerokan ora ketemu ora gelem takon. Malah anak-anake pada demenan. Nah niku yo kersane Allah. Mulane sengitan karo tangga yo aja nemen-nemen, aja banget. Delala Allah ngeresaken wong tuane geger-gegeran, ribut ora nganti pada padu, nganti pada ribut ora gelem wawuan, ora gelem takon-takonan. Delala anak-anak podo demenan pada senengan cempulek jebule dadi besa. Niki pelajaran niki. Oh iya niku. Lah saking bumi Majapahit sampai ke bawah dumugi kepada Raden Prabu Brawijaya gangsal. Brawijaya 5 nurunaken Raden Patah. Dan Raden Patah putrane asmanipun Sultan Trenggono. Wonten Raden Surawi Yata, wonten sedaya putra-putra menika sampai kepada bumi Mataram. Nek diurut Brawijaya 5 putrane kan kata salah satunya adalah Bondan Kejawan, duwe putra Getas Pendawa, duwe putra Ki Ageng Sela. Ki Ageng Sela nyakel bledreg. Nyakel bledreg Ki Ageng Sela duwe putra asmanipun Ki Ageng Henis. Ki Ageng Henis duwe putra asmanipun Ki Gedhe Pemanahan. Ki Gedhe Pemanahan murid Enjeng Sunan Kalijaga. Ki Gedhe Pemanahan duwe putra asmanipun Danang Sutawi Jaya, terkenal le Panembahan Senopati. Panembahan Senopati duwe putra asmanipun Hadi Prabu Hanyokrawati, duwe putra Sultan Agung Hanyokraku Sumo, duwe putra Amangkurat I, duwe putra Sri Susuhunan Pakubono I, kagungan putra Amangkurat sekawan pecah dadi loro Jogja karo Solo, termasuk bumi Magelang niki yo trah saking Mataram. Mulane wonten Temenggung asmanipun Mertoyuda. Mulane wonten kecamatan Mertoyudan. Nggih Bu nggih. Nggih niku trah saking saking HP1 Hamengkubuwono II Hamengkubuwono III kagungan garwa selir asmanipun Nyai Ratu Mangkorawati, duwe putra asmanipun Raden Mas Mustohar, lahir tanggal 11 November 1785. Asmanipun Raden Mas Mustohar, agengipun Raden Mas Antawirya, barang berjuang jejuluk Pangeran Diponegoro. Santri tulen Pak, santri tulen, santri temenan niku Mbah Diponegoro. Mulane belajar saking beliau, pejuang agama ya pejuang negara. Mung ndelala nang gambar-gambar Pangeran Diponegoro digambarkan pakai jubah, pakai udeng, sedangkan foto asline pakai blangkon. Sami kali Raden Ajeng Kartini, RA Kartini niku digambaraken apa? Digambaraken lepas kerudung, lepas jilbab. Lambien kan kerudungnya namung diselambiraken ngaten iki. Ngaten kados bunyi-bunyirin kan ngaten. Namung niki niku sae niku. Nggih. Tidak sing ketinggal niku napa? Sing ketinggal niku mung konde dan sebagainya. Sami kali Pangeran Diponegoro santri pol-polan. Tapi santri Jawa. Ya ulama-ulama Jawa terutama Purworejo, guru-guru beliau niku Purworejo. Nah niki masyaallah. Mulane Purworejo niku wonten Bulos, wonten Berjan niku pondok-pondok sepuh Bazar Kasih ngaten, Bazar Kasih dan sedaya. Niku guru-guru saking wilayah Purworejo rata-rata kadhahe guru-guru saking Pangeran Diponegoro. Santri temenanan. Mula cinta agama ya kudu cinta negara. Cinta negara ya kudu cinta kalawan agama. Mulane wonten slogan hubbul watan minal iman. Bahkan sing Nabi tresna karo Arab. Kenapa? Beliau lahir di Arab. Sami kali kula jenengan ngaku cinta Magelang, lahir ning Magelang, dahar wulu wetu bumi Magelang, ya kudu seneng cinta karo Magelang. Mergo syarate jejeki negara yang pertama nganggo ilmune para ulama. Nomor loro adile pamangku kuasa. Nomor telu wong sugih kersa lumo. Nomor 4 wong kang fakir nrimo qanaah lan kersa ndonga. Mergo wong fakir dungane landhep, sing pripun nrimo pandume Gusti. Artinya empat-empatnya ini saling melengkapi satu sama lain. 1 kiai sumur teng pondok, 2 kiai tutur nomor sing memberikan dawuh-dawuh menyampaikan.
Tapi catatannya adalah Kiai Tutur tidak boleh bertentangan dengan Kiai Sumur. Ndak boleh karena akeh jamaah neng dhuwur gawe fatwa piyambak, ndak boleh. Menyampaikan mawon dawuh saking para ulama. Sing nomor 3 Kiai Sembur kaya wau Abi Said Al Khudri. Niki Fatihah sing diwaosaken niki. Sing nomor 4 Kiai Catur. Jenenge catur strategi, jenenge strategi cara, jenenge cara sama dengan politik. Politik itu adalah cara, politik adalah strategi, itu namanya politik. Penting mas, penting. Kersane nopo? Dari Magelang, kalangan santri, ngerti rasane dadi santri, ngerti rasane mulang bocah cilik lare-lare ngaji, kemudian munggah dadi dewan, artinya akan bisa membawa untuk kepentingan madrasahnya, membawa kepentingan pondok, membawa sami kali lulusan misalnya pensiunan guru wonten ingkang ayo mbah jenengan munggah dados dewan, kersane nopo? Ngerti rekasane guru honorer, ngerti rekasane rekasa di bawah, bagaimana dadi guru mulang lare-lare kebijakan dhuwur kaya ngopo ngisor kaya ngopo. Artinya penting dewan dibawa oleh orang yang ahli pada bidangnya. Mesti ngoten. Saiki nek kiai anti politik, santri wegah masuk politik, belas ndak mau politik. Saiki sing arep membawa ke ranah nasional sapa? Perkara pondok. Sing membawa sapa? Perkara madrasah. Nang isor terus mboten saged minggat teng dunia pemerintahan. Kebijakan ingkang sae untuk kepentingan agama teng Magelang mulane sedaya penting, ora kena ora kabeh, ya ora kena mlebu ngono kabeh. Artinya sudah punya bidangnya masing-masing, harus diisi semua. Ya Kiai Sumur, ya Kiai Tutur, ya Kiai Sembur, ya Kiai Cat. Kita doakan muga-muga lare-lare kulon jenengan wonten mejing Candi Mulya niki sareng kali Pak Kapolsek Pandan Ramil diemong lare-lare kulon jenengan, karena Indonesia apik orane kualitasnya sae napa mboten tergantung lare-lare hari ini. Insya Subhanul yaum rijalul ghat, lare-lare hari ini adalah orang-orang pangkat, orang-orang hebat di masa yang akan. Mulane ibune nebar salat tahajud ndonga napa? Ndonga ora usah muluk-muluk. Ya Allah, anake kula tek pondokaken ya Allah ben ngesuk dadi nabi. Muluk-muluk temen le ndonga. Ndak sah. Ndongane sing pondasi mawon. Ya Allah, muga-muga paring dateng kula ya Allah lare-lare ingkang saleh salihah, ngilmune manfaat, maslahat, mbarai dadi slamet donya akhirat niku. Terus muluk-muluk ya Allah anake kula dadi bupati ya. Dadi niki ya mangke niku mangke. Yang penting cara bangun umah pondasine dulu. Bupati mengkok, sing penting dari bupati sing saleh. Jenderal mangke dadi jenderal ingkang saleh. Kenapa? Pondasine pun kiat. Mulai penggelar sajadah 2:30 jam 3 enjing ngarepe subuh jenengan salat raketang rong rekangat, raketang rong kecap nyuwun nyadong teng Gusti Allah. Qaimul laili wan nasuniyam. Salah satu orang yang disenangi karo Kanjeng Nabi diketingi karo iblis adalah wong sing gelar sajadah ing wanci dalu nyuwun dateng Allah. Liyane padha turu jenengan kersa curhat, jenengan kersa nyadong kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bisik-bisik nang bumi tapi didengar karo penduduk langit. Barokah sujud ngarsa dalem Gusti Allah. Amin Allahumma. Astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal ya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'an fiqni amalan salihah ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syani'an
عذبت يا جيرة العالم يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم ngawiti ingsun ala syi'iran kelawan muji marang pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rino wengine tanpa pitungan rino wengine tanpa pitungan kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja taksya iku sunahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah salamun alaihi ya rafi'an sya'ni wa darajati adabatai ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami terakhir lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulase utuh mayite uga ulase sareng monggo ya Rasulullah salamun alaika ya rafi ashani wa daraji adafati yadi rata alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika
bika mastata'tu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran pembawa acara panitia ingkang pareng mimpin doa kula sumanggaken mbobili wonten acara ing pungkasan menika Hastungkara Umbul Donga kula pasrahaken kalih Pranata Hadicara. Monggo pripun? Borongan Bu. Enggak, kita nyuwun datang Allah sareng-sareng nggih Bu nggih. Kula donga kula dereng landhep donga jenengan ingkang langkung-langkung landhep. Kula le nyuwun sareng-sareng kali Gusti Allah kanthi mana ingkang ikhlas. Amin Allahumma. Ad-du'a'u silahul mukmin. Doa adalah senjata gaman wong sing do iman datang Gusti Allah sareng. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil. Matur nuwun keluarga besar wonten Mejing Kebon Romo ingkang tansah kula hormati Pak Dan Ramil Pak Kapolsek, Pak Ibu Lurah yang mewakili Pak ingkang tansah kula hormati sedaya para kasepuhan wonten Mejing. Terima kasih Qosima. Matur nuwun muga-muga sukses selalu, berkah selalu. Amin. Lepat kula pangapunten nggih Pak Bu nggih. Matur sanget keluarga besar Ranting Mejing lepat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.